Ye tanggale sekawan. Kesupen wonten dusun Balong sedang kerja. Bapak Iswanto Subran Jambul bakul sapi. Monggo. Tanggal gangsal wonten Bapak Paji. Nggih, pun kesupen tanggal 17 bulan sedasa kula undang sedaya nggih, tanggal 17 bulan sedasa. Nggih, kangge Bapak Ratna Bacang sugeng siang. Pak Krejayati Balongrejo, Pak Eri Pragel, Delogong Pen. Bathok sliramu ana apa pati iki anane tanah saremu bujuk tok kuwi lho rasa tresno kang tak ada ora sarawang mikir ati tanah bisa jenjem kaya tanapi songon cati saben wanci tansah anggudo ati nanging aku wedi temahan loro tresno nadyan ado yen kaduh nanging cakep sajroning atiku. oh ya oh yes gon-gon nadyan tresno iki iya mas wis kina darat sadar minglampai kula sawah sapa ndut katono atiku wis kepilut sing bunga rasaku lamun bisa cecaket panas sliramu wah iya ya iya ya iya Surabaya putih bangsa kang ramah sing sayo sing rukun mumpung se muda ayo bagus sing putih ben uripe ora perang coba oh iya ya iya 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 sing manis
salewung tresno kurang